المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه فيه وفيكم في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Aksamul ngibadi utawi pembagiane kawula. Pembagian hamba fi dawami taubatin dalem nglanggengaken taubat. Bagian hamba dalam hal mengekalkan taubat. Iklam ngerti sira Iklam ngerti sira ana taubat ana taibina satemene wong kang padha taubat. Fi taubati ing dalem taubate iku ngala arbaati taubakotin netepi papat pira-pira tingkatan. Keberadaan atau derajat atau tingkatan orang-orang yang taubat ditinjau dari segi taubatnya diklasifikasikan menjadi 4. Atau bakotu tingkatan al-ula kang pertama. Tingkatan yang pertama iku ayatuba yen taubat sapa wong. Ayatuba yen tobat sapa wong. Ayatuba yen tobat sapa al-ngasi wong kang duraka. Wayastaqimu lan nglanggengaken sapa wong ala taubati ing atase taubate ila akhiri ngumrihi tumeka akhir ngumure Orang yang melakukan kedurhakaan bertaubat dan dia continue istiqomah dalam taubatnya hingga akhir hayat. Hanya itu tok tidak, ditambah fayatadaraku mongko nusuli sapa man nembel dan menutup lubang-lubang ma ing perkara farata kang wis pepeka yang telah dia lalaikan. Paroto pepeka songas min amrihi sing urusane al-ngasi. Di hal-hal yang dia lalaikan, hal-hal yang dia tinggalkan, dia segera tembel. Wala yuhadisu lan ora pernah atau ora ngrentegaken, tidak pernah membayangkan apa nafsune al-ngas bil ngudi kelawan baleni ila dunubihi marang dosane al-ngas. Hatinya tidak pernah membayangkan untuk nyoba meneh. Ya. Illa zalati kejaba kesalahan-kesalahan alati zalat layan faku kang ora bisa ilangi, yang tidak bisa melepaskan diri sapa al-basyaru menungso nganha saing azalah fil ngadati dalam umumnya atau ngadate, kecuali kesalahan-kesalahan yang memang manusia tidak bisa lepas dari hal itu. Apa kira-kira? Ya dolim karo awake dhewe dengan cara meninggalkan kewajiban ngubudiyah sebagainya misal. Ora sengaja. Fahada mongko utawi iki al-ngasi huwa yuhada yatubul ngas hada utawi iki yatubul ngas wa yastaqim huwa yuhada iku al-istiqomah aran istiqomah ngala taubat ngate taubat wa sahibuhu utawi wong kang duweni atau wong kang nglakoni hada iku huwa ya sahib iku asabiku wong kang balapan, orang yang bersegera bil khairati kelawan pira-pira kebagusan. Sabiku ila maghfiratin fastabiqul khairat, pelaksana itu. Wal mustabdilu lan aran wong kang amrih gawe ganti bisayiati kelan pira-pira keelekan ganti al-hasanati ing pira-pira kebagusan. Dan orang yang mengganti keburukan-keburukan dengan
diganti keapikan, renovasi. Wa ismu hada taubati, utawi namane iki tobat yang dilakukan kayak gini secara kontinu dan keistiqomahan, iku disebut iku at-taubatu, taubat an-nasuha kang bagus. Iku taubat nasuha. Wa ismu hada nafsi, utawi namane iki jiwanya orang yang bertobat dari kemaksiatan dan dia kontinu dalam ketaubatannya tanpa ingin nyoba meneh, iku as-sakinatu, jiwa kang tenang, nafsul mutmainnah nanti. Ai an-nafsu dengan nafsu atau jiwa al-mutmainnatu kang tenang. Alatiyo nafsu la tarjingu. Alatiyo nafsu tarjingu kang bali apa nafsu ila rabbiha marang pangerane nafsu radiyatan hale wong kang ridho, mardiyatan tur kang diridoni. Nafsu yang akan pulang ke hadirat ilahi dengan kondisi ridho kepada Tuhannya dan diridhoi Tuhannya. Ini yang pertama. Kita sudah mencoba atau belum? Saya belum bisa ya. Kira-kira kapan? Ini yang pertama. Asaniyatu utawi tahapan atau tingkatan yang kedua, iku taibun wong kang tobat, salaka kang ngambah sapa taib, thariqal istiqomati ing dalan istiqomah. Orang yang bertobat dan dia mencoba menitih jalan keistiqomahan. Istiqomah fi ummahati ta'ati ing dalem induke pira-pira kebagusan atau ketaatannya. Dalam pokok-pokok ketaatan dia selalu istiqomah. Wa tarki kabairil fawahishi, lan ninggal gede-gedene penggawean jember atau keji, dosa yang banget. Kuluha ya sakabehane fawahis. Ila anahu, hanya saja dia hanya ila anahu kejaba saat temene taib iku laisa ora ana sa taib iku yanfaku, mecat atau ndak bisa menghindar, ndak bisa mareni ngandunu bin sangking dosa-dosa tak tari kang gawe cacat apa dzunubhu ing taib. Yang kedua adalah hamba yang taubat dan dia menitih dalam istiqomah dalam pokok-pokok ketaatan dan istiqomah dalam meninggalkan dosa-dosa yang begitu keji. Hanya saja dia tidak bisa menghindarkan dirinya dari dosa-dosa yang selalu membuatnya cacat. Tetapi dia melakukan dosa yang selalu menodai. Ini la ngamdin ora saking arah sengaja, tapi bukan karena kesengajaan. Lah terus walakin tetapi ne yubtala den uji sapa man atau den kena ini musibah ya kena murate man biha kelawan dzunub fi majari ahwalihi ing dalam panggonan lumakune prilakune taib. Jadi dia melakukan dosa, pokoknya dia tidak bisa terhindar dari perbuatan-perbuatan dosa yang akan membuatnya dia tercela di hadapan Tuhan, tetapi bukan karena kesengajaan, karena memang dia diuji oleh Allah sesuai dengan kondisinya dia, perilakunya dia. Ya. Nah, ketika dia terjerumus dalam dosa yang kayak gini, ya, karena dia terkena ujian, dia juga sebelumnya tidak ada apa jenenge kejahatan yang ya kejahatan apa biasanya sing sausé di sedurunge iku wis disiapno sik. Nah, dosa ngono kuwi. Ya. Min ghairi ayat taqaddama saking tanpa yen to ndisiki sapa man ngazman ing
sejo, tidak ada maksud. Sebelumnya tidak ada maksud, tidak ada niatan, tidak ada tujuan untuk melakukan hal itu. Orang no sejo tidak ada maksud, ngalal ikdami ngatasé ngelakoni atau maju ngelakoni ngalaiha ngatasé dunub, tidak ada niatan. Walakinahu, tetapi neuti taib salah kategori istiqomah atau tingkatan yang kedua ini, ulama agama nalikane ya lumaku maju sapa man ngalaiha ing atase dzunub lama mongko nacat sapa man nafsa ya nafsa awak dene man wa nadima lan getuni sapa man wa ta'assafa lan ngrasa susah sapa man atau sedih. Wajadada lan nganyar-nganyari sapa man ngazmahu ing tekade man. Nah, alias dengan cara lain orang yang tobat dan berusaha untuk istiqomah dalam melakukan pokok-pokok atau induk-induk ketaatan dengan selalu istiqomah menghindarkan dosa besar yang kecil, tetapi dirinya tidak bisa menghindar dari terjerumus kepada dosa-dosa tanpa adanya unsur kesengajaan. Dan ketika dia terjerumus ke sana, dia tetap selalu mencela dirinya, menyesali, dan selalu dia punya tekad yang baik untuk tidak akan mengulangi dan tidak akan bergelimang di situ. Hanya saja dia tidak punya kemampuan untuk bisa menghindar. Kira-kira ngala ayatasyammaro memperbaharui tekad ngala ayatasyammaro ing atase yento siap-siap cancut tali wondo apa menyingsingkan lengan baju lil ikhtirazi marang njogo menjaga dirinya min asbabiha saking sebab-sebabe dosa aladiyah dosa atau dunub ta'arada kang madhep apa asbabhu ing taib laha marang dunub. Dia selalu bersiap-siap untuk bisa menjaga, untuk bisa menghindari sebab-sebab yang menimbulkan atau yang menyebabkan dia terjerumus kepada dosa. Tapi sudah kayak gitu, masih saja dia tidak selamat dari dosa itu. Ini tahapan kedua. Nah, kalau kayak gitu bagaimana? Wa hadhihi utawi iki. Wa hadhihi nafsu taikilah jiwa yang kayak gini iku jadirun pantes bi antakuna. Kelawan yen to ana apa hadza nafsu ya hadza nafsu ikan nafsu alawamatu ka akeh nacat narang awake dhewe. Inilah jiwa yang selalu mencela dirinya sendiri, nah kemungkinan besar dia selamat di hadapan Tuhan. Talumu nalikon atau krono ya nacat apa nafsu sahibaha ing nganggo nafsu mencela pelakunya atau dirinya ngalama ing ate perkara yastahdifu ya. Kang amrih jumenengi sapa sahib lahu marang ma minal ahwali sing pira-pira tingkah azami mati kang tercela. Kenapa? Nafsunya dia mencela dirinya sendiri karena dirinya sendiri sebagai pemilik nafsu ini ya, selalu menjerumuskan nafsunya terhadap perilaku-perilaku yang terpuji. Langan tasmim yang azmin ora saking kuate atau tekad wa qasdin lan kuate tujuan, bukan karena adanya keinginan dan bukan karena adanya maksud.
dan bukan karena beralibi ini. Wahadhihi utawi ikilah tabaqah saniyah. Aidon halem meneh kaya tabaqatul ula iku rotbatun entuk derajat ngaliyatun kang dhuwur. Wa in kanat senajan ana apa hadhihi atau tabaqatus saniyah iku nazilatun luwih ngingsor, berada di bawah ngani tabaqatih tingkatan al ula kang pertama. Dia yang ini tetap dapat posisi dan derajat yang tinggi di hadapan Tuhan meskipun berada sedikit di bawah kelompok yang pertama. Wahia utawi tabaqah saniyah, kondisi yang dijelaskan dalam tabaqah saniyah ini iku aghlabu ahwali taibina, umume kondisine wong kang padha tobat iku umume iki. Kenapa? Karena li'anna syarra, krana sak temene keelekan iku makjunun den adoni, dicampur aduk, menyatu bitinatil adamiyati kelawan ya, unsur lemah adami, menyatu dalam jiwa manusiaan yang menjadi unsur pembentukan ya manusia. Kolama yanfaku sithik banget bisa ngilangi atau bisa mecat, bisa menghindar sapa manungsa adami ngandhu saking syar yang sudah makjun, yang sudah menyatu. Nah, wa inna maghayatu sa'yihi angin persine utawi puncak usahane taib iku ayaghliba yento dadi unggul atau menang apa khairuhu baguse taib syarrahu ngalahaken ing eleke taib hatta yaspula sehingga dadi abot apa mizanuhu timbangan ngamale taib fatarjihu mongko dadi unggul atau dadi luwih kuat apa kafatul hasanate cakupan wadah ngamal baguse. Fa'ama antahluwa napon yento dadi sepi bil kuliyati kelawan totalitas atau bil kuliyati kelawan sekabehane apa kafatus sayiate cakupan wadah timbangan keelekan fadzalika mongko utawi iku antahlu bil kuliyah kafatus sayiah iku fi ghayatil bukti ing dalem banget adoh, sangat jauh, bahkan bisa dikatakan tidak mungkin apalagi bagi kita. Wa haula'i utai mengkono tabaqah saniyah yaiku at-taib ya tastaqimu ngala umahati tongat wa tarki kabairil fawahis ya lahum kanggone tabaqah saniyah husnul wa'di utawi janji kang bagus atau bagusnya janji minallah Allah ta'ala maulun Allah. Kenapa? Qala krana wis ngendika sapa Allah ta'ala alladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahisha ila lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Alladzina utai wong akeh yajtanibuna kang padha ngedohi sapa ladina kabairal ismi ing pira-pira gedhe-gedhene dosa wal fawahisha lan pira-pira perbuatan jember atau keji ila lamama kejaba dosa-dosa cilik. Inna rabbaka satane pangeran sira iku wasingul maghfirati zat kang banget jembar pangapurane. Fakulu ilmamin mongko saben-saben ilmam, kata ilmam atau lamam iku yakongu tumiba apa kulu ilmam bisa ghiratin ana ing dosa cilik. Langan tautini nafsihi ora saking netepine awak dhewene wong ngalahi ngatasé gulu ilmam. Bukan karena dia bergelimang dalam dosa kecil itu.
Karena kemarin depan bahwa dosa kecil kalau kita bergelimang di sana, ya, dosa kecil tapi menjadi gupakan kita ya. Soal kita selalu ya mandi di situ, jadi ini gede. Kita bergelimang ya, gede. Fahuwa mongko utawi kulu ilmam ya kongu bisa ghirah la ngantautinin nafsi ngalih. Setiap dosa kecil yang dilakukan tidak karena bergelimang di sana, tapi karena tidak sengajaan atau karena kecerobohan kita nyasar ke sana, nanti terus sadar tobat. Nah, kondisi yang kayak gitu maka jadirun banget pantese an yakuna bi ayakuna kelan yen to ana apa kulu ilmam iku minal lamami sangi pira-pira dosa cilik al makfuwi nganhu al makfuwi kang den ngapura apa nganhu al makfu. Sebabe kala wis ngendika sapa ta'ala waladina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Waladina utawi wong akeh idza fa'alu nalika padha nglakoni sapa ladina nglakoni al-fahisyata ing pira-pira dosa kaelekan au zalamu utawa gawe zalim sapa ladina anfusahum ing awak dhewe ne ladina zakaru mongko padha eling sapa ladina Allah ing Allah. Setelah eling fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura sapa ladina lidzunubihim krana dosa-dosane ladina. Meminta maaf karena dosa-dosa yang telah dilakukan. Nah, ayat ini termasuk pujian ya kepada mereka karena mereka tidak sengaja. Fa'asna mongko ngalem sapa Allah. Ngalem sapa Allah ngalaihim ing atase aladina. Meski ya mangadzulmihim sartane gawe zalime ladina li anfusihim marang awak dhewe ladina. Kenapa? Litanzimihim krana ngetunine ladina walau mihim lan nacade ladina anfusahum ing awak dhewe ladina ngalaihi ing atase kezaliman atau dosa. Kenapa? Karena dia selalu beda karo nglakoni dosa cilik bangga. Ini dadi gede. Bahkan ngesuk kok pengen meneh jajal neh itu bukan masuk kelompok kedua ini. Karena kelompok yang kedua ini kalau memang misal dia kemarin melakukan kesalahan kemudian besoknya dia melakukan lagi tapi tidak karena adanya diniati, tidak karena sudah di kejahatan kejahatan ya, dari kejahatan yang sudah di struktur ya, bukan dosa yang berencana ya, keluarga berencana malah jadi sidik. Karena dia tidak ada rencana untuk melakukan lagi kok berusaha untuk ngono dilala kok tetap keceplosan atau tetap terjerumus kemudian mencela wah sebagainya dan nah, ini tetap masih mendapatkan pujian dari Tuhan karena dia berani menilai salah dan berani untuk menyalahkan dirinya sendiri sehingga kemungkinan besar dia mampu untuk memperbaiki. Berbeda ketika melakukan kesalahan sidik dengan darinya banggaan. Ini sulit untuk menyadari, bahkan delingno itu malah dikira wis apik malah bisa ngono. Ya lanjut. Ya. Fafil khabari mongko disebut dalam hadis. Di dalam hadis disebutkan
La budda lil mu'minin min dhanbin ya'tihi al-fai'ah ba'dal fai'ah. La budda harus lil mukmini kanggone wong mukmin apa min dhanbin saking dosa. Yakti kang nekani ing mukmin al fai'atain dalam swiji mongso ba'da fai'atain dalam sawise mongso liya. Masa demi masa. Dengan tujuannya apa? Untuk bisa ngoreksi diri sendiri ya, dan belajar dari diri sendiri. Nah, di sini nanti harapannya belajar dari kesalahan atau belajar dari kegagalan. Kenapa? Karena orang yang tidak pernah salah dan orang yang tidak pernah gagal ini nanti akan menjadi Fir'aun masa kini kan, selalu merasa benar dewek dan tidak pernah salah. Ini ya bahaya juga. Tetapi ketika melakukan dosa kok juga bangga, ya juga bahaya juga. Fai'ah bada fai'ah al-khin itu ing dalem mongso bada hainin sawise mongso. Fafil hadis disebut dalam hadis kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawabina. Kullu bani adam utai saben-saben anak menungso iku khata'una padha salah. Tapi wa khairul khata'ina utai sak bagus-baguse wong kang padha salah iku at-tawabina wong kang padha tobat. Lah pokoke fakulu dalika utawi saben-saben iku ayat lan hadis iku adilatun pira-pira dalil qatingatun kang pasti. Dalil yang pasti ngala anna hadzal qadra ing ate satemene iki la ukuran iku layan kusu. Layan kudu orang rusak apa ada. Dengan kata lain kan maksudnya dengan hadis dan ayat itu ini menunjukkan secara pasti menunjukkan bahwa orang yang bertaubat dia sudah berusaha untuk melakukan ketaatan, menghindari perbuatan besar, dia tidak ada niat untuk melakukan kesalahan kok tetap terjerumus kepada kesalahan ya. Dan setelah dia terjerumus sadar bahwa itu salah, dia menyadari dan memarahi dirinya, mencela dirinya, kenapa itu kurang hati-hati sebagainya. Kondisi atau perilaku yang kayak gitu tidak merusak nilai taubatnya, karena itu bukan karena direncanakan ya, bukan karena disengaja dan bukan karena sudah diniati. Wala yulhaqulan ora den padhaaken sapa sahibuha wong kang duweni hadzal qadra atau tobat kaya ngene mau bidarajatil musirina kelawan tingkatan atau derajate wong kang netepi marang dosa kabeh, dan dia tidak bisa dikatakan sebagai orang yang bergelimang ya dalam perbuatan mendosa. Nah, dua dulu ya, masih baru 1 2 klasifikasi atau tingkatan ketiga dan keempat. Insyaallah alhamdulillah rabbil alamin.